Ana kode songo-songo kayak ngene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sedulur. Iki pakai MSC merke kok seri ini H61M P20G3. Iki biasanya trouble, nak misalkan awake dhewe masang kabel-kabel kayak gini gitu, dipotong-potong kayak gini iki. Iku yutok ancuk. Iki nak misalnya dipotong-potong kayak gini iki, biasanya trouble. Nah, trouble iku biasanya langsung ngedrop. Tadi wes tak video sebelumnya tak kasih tahu ya, tak doi carane piye apa namanya nyuci ngumbah mainboard iki sampai resik nggowo deterjen. Sawise kuwi dipeme, wis dipeme tadi ya, aku lupa ngejokke mojon. Wis tak peme iki wis tak masukke kene. Nah, yang terjadi adalah tidak bisa lagi. Nah, setiap mainboard kuwi ana karaktere beda-beda. Nah, mainboard ini biasanya kalau masalah kelistrikan kita itu lihat di ini loh, di USB power 1 ini, jumpernya di sini, ngerti ya? Mainboard ini wah nggak ora fokus sih, nggak usah. Nah, ini ada saya, aku tak pakai manual fokus baik. Nah, ini ada 6 jumper, dan jumper ini kalau misalkan kok komputer trouble, yuk di jumper sih ya. Iki mau tak jumper, coba tak urep sih. Nah misalkan ra iso tak jumper meneh, konco-konco gen ngerti. Tak tombol power yang gini ya. Itu tombol power. Oke, sorry. Nah, iki urep ya. Coba iki mlebu BIOS gelem ora. Ana kode songo-songo kayak gini. Kuwi ana mainboard sing cuman dicopoti. Dicopot kabeh terus ditempelke iso. Ana sing ra iso. Kira dok mikir-mikir mau. Tak ngeting-ngeting jembere ternyata jember sing kene. Iki dipateni sik, teman-teman. Kenapa aku bahasa Jawa? Soale cancuk iki gak mudeng bahasa Indonesia. Makanya tak bahasa Jawa. Iki dijember, pertama dijember sing ini ininya ke sini ya, jumpernya ke sini bukan ke sana. Nanti tak foto ke wes. Nah, ini loh caranya. Nah, ini ke sini. Sebelah ini juga ngono. Jumper loro ya. Nah, kayak gini iki. Ketok ya. Nah, jumpernya ngono. Saya kira durep ke. Mainboard bandel lagi MSC H61MP20G3. Nah, wis tau metu BIOS to? Nah, ngono caranya, Cok. Ngono ya kanca-kanca ya, sing misalkan mainboard-e kok rusak digumbah kayak mau, misalkan kok isih ora ana jumper-jumper kuwi digoleki. Nek ora ana jumper-e golek nang mainboard sing kawak apa golek nang tukang rosok jumper sing mau insyaallah urip neh. Pas satu kuneh ya, wis pokoke mainboard iki bandel lah, MSI ku kuat. Oke, selamat sugeng apa? Oh, sore ya, Bu. Sugeng sonten, salam DIY banget.